Alhamdulillah. Dok. Nggih. Jos. Nggih. Om bangga karo sampeyan. Nggih, matur nuwun. Biarpun bagaimana pendidikan tetap dikejar, Nggih, seni siap, Om. budayanya tetap dipertahankan. Generasi penerus pesinden ya iki. Alhamdulillah, Nggih, alhamdulillah. Ya. Nggih, Ah, Nduk tak takon, Nduk. Nggih. Tesih sekolah nggih. Tesih. Oh, sampun sekolah berarti nggih. Nggih, Nu. Oh, kelas pinten? Kelas gangsal SD. Kelas gangsal SD. Nggih. Oh, wis pinter golek duit. Lah iki ibuke ora rekoso SPP bayar dhewe kok. Lah, Wis nggih. bayarane wis. Oh, nggih nggih. Ono nggih, nggih nggih. bayar SPP. Terus bapak kali ibu nggih nderek wau. Nderek. Bapak sing lanang, Dok. Ya, bapak ya lanang tapi. Oh, lah iya ya. Oh, alah kita yo galak, kita galak jaki. Galak. Om Lah. Tolek. Lah iya ya masuki bapak ki lak ya sik tetep. Bapak ya lanang Lah bapak iya ya. wedok. Lah iya bener oh yo Sik, tak tekon Ando. Piye, Bapak kerja enten apa? Bapak piye boleh ngomong? Loh. Loh, Wah, lah iki ora usah njaluk ibu, awakmu kudu Nah. kentel, Dok. Ayo jajal. Iya, Bapak nyambut. kerjane Pak En apa? ibu saya. Eh? Anu, pengacara. Kok advokat? Oh, advokat. Iya. Oh. Ibu Oke. saya kuwi ra reti ya maksudnya apa kuwi? Pengacara kuwi ra reti iya, piye iya. wi? Ayo pengacara itu ya pelindung hukum Pelindung juga, hukum. Ya, membantu advokat, hukum. Terus Iya. ibu kerja enten apa? Anu, berias manten kare penari. Oh, salah. Apik. Apa? Dadi Iki ibuke penari. perias manten, bapake pengacara, engko nek umpama wong golek perias lan bayar, bapake sing gawe pengacara. Sing nglindungi hukume Sing nuntut bapak. bapake. Oke. Ya. Sip. Ngono. Pira Pak, tak nyeluk sapa? Iki to, Mbah. Nyelok Mbak. aku anu bajul. Ayo. Tenan iki. Kae wae kae, Pak Lekmu kae, Ayo. Pak Lek ngono lho. Anu, Lek. Nah, ngono. Sampean Lek gundulmu. Lah sapa? Hei, penak Pak Lek, kowe iki wis diundang ngono lah ya apik to. Ya paling ndak ki om. Ayo. Alah rupamu ya jeding ngono kok dadak Om. Ah, Pak Lek. Anu. Nah, Sik, penake kok arani sapa wis ngono. Sebelah karepmu ae. Mbah ae. Lah. Sakarepmu sapa? Ayo ya Lek ae anu. Ya. Nah, Lek sampean iki ndek bengi ora turu apa, Lek? Loh, lah Lah ngopo? mripatmu ireng gini iki ireng bianget ngono lho. ngene nduk pancen om iki turunan panda. Oh. Ya prindapan ngono lho niku kuwi. Bocah ki nek jeli ya ngene iki. Apa jujur apa enake? Nggih, mula niki menjaga Iya. kondisivitas Kondisi. lho. Awake Fisik, dijogo fisik, tenan fisik, ngono lho. ya. Ngono. Coba, Nduk. Nggih. Nggih. Iso nembang? Sakit no. Kalau- Kene kok mek apa nek gak nembang? Syukur ini bocah ya. Maksude lho. Nah, Iki iya. ketoke umur 20 wis randi tangga iki ketoke. Galake Rami, Kita iki 20 piye? 20 randi tangga. Selawe tahun rabi seminggu pegatan. Maksude apa iki? Dua lak uramu mau iki kok. Orang Jawa kok. Paringono Nah. bebungah piyayi pingkul, Iya, iya. Nduk. Nggih. Seneng Nggih. aku ya. Lembang Lembang apa apa? bebungahe piye? Anu kowe ono apa ya? Ben wong kene iki ben seneng terus. Ah, paringono tinggalan, paringono Nggih. tinggalan. Ah. Duit Ah, senduk legit asli saking dalemipun Sragen. Sragen. Nggih. Desanipun Desanipun Pilang Sari. Pilang Sari. Pilang Nggih. Sari. Teko kene mau pilang jam. Gak ngerti. Kayak pirang kok iso. Paringono tinggalan bebungah utawa tali asih Ah. nganggo Nggih. swara, Nduk, nganggo Ah, swara. nggih, nembang nggih. Gak akrobat. Sek to Lek kon iku lho. Nesunek. Nesunek. Yo ning kene iki yo lek wis gawe klambi ngene nggih jare iki nembang, Nduk. Nggih. Tapi ta Lek. Sek to. Jane aku selain nembang yo enek neh. Apa, Nduk? Apa, Nduk? Awakku iki iso muter-muter lho. Mosok lho, Nduk. Gak percaya. Nduk, iso Mutere gawe mutere apa? piye, Nduk? Mutere gawe apa coba coba. Oke. Gocek sik Lek. Eh? Bocah ana sok mikir. Gocek ana kuwi lho kon Aku ning gocek. kene ngerangkep aku ning kene iki. Dadi stand mic lho. Sik muter ke piye, Nduk? Hati-hati, Gawe hati-hati, ringan Nduk. kurang, gawe ringan ora? Niki ki cejakno. Oh alah dadi stand mic. Hati-hati. Iki Ngerangkep. Rada maju, Nduk, rada maju, Nduk. iki bocil ritek iki duwe ajian. Iki deloke ning ngapa ning omah to jane iki? Iki ning ngene talang, ning talang. Ning talang, tenan ya. Iki kan kosong ya. Ya, kosong. Delok ya. Heeh. Sek gosek, Mbah. Sek nggih, Mbah. Sabar. Aja cedak-cedak banget. Iya. Kok orang men iki. Heeh. Wo tangane diubengke. Lho,
lah ya ampun tepuk tangan kaya ngene iki lho bocah. Nek duwe kelemasan tubuh ngene iki. Ayo njajal tanganmu ketoken. Mbok menawa Ketok matamu. kaya iki. Takon Coba Nduk. Sampean lihatkan mriko Nduk, dilihatkan mriko. Kono Nduk. Iya no. Yang mirsani Kene tak betake Om kene. Coba nah. Gen dudoke yen tanganmu kuwi luwes lentur, Jojo. Ana keajaiban. Heeh. Ana. Ayo, tanganmu mau kepiye, Nduk? Blek. Iya oke. Iki ora ana anu lho ya, ora ana apa-apane lho. Ora ana balunge. Coba puter, Nduk. Ya, satu. Sik. Gangsaran. Dul, gangsaran dul. Deh. Tak. Nah, was. Sirep. Kang. Siap. Siarno to. Siarno. Lho, kepiye? Lho, tepuk tangan kaya ngene iki lho, jajal. Kono Nduk. Wah, masyaallah mlayu rono Nduk. Tanganmu Nduk. Saiki tau melu sirkus saiki ya. Wah, Kaya ngono kuwi. Oh, ndak eneng sing iso sak donya iki. Liyane iki kosong. Nah, kae lho, siji lho. Lek. Tangan dipinter-pinter di pluntu-pluntu nek iso. Siap, Nduk. Pas. Oke, tontonan ini memang menghibur, moga Rumpangsamu kayak pasar malam. Tak tuapu ini kok iso. Kene Nduk. Ini lho, Nduk. Cayu. Ini lho. Wah, apik, Jan. Anu ya, Nduk. Kelemasan tangan tuh memang butuh proses ya. Mboten. lek tangane Bayi niki. Awet kecil nggih bayi. lek tangane lemes aku ra gumun. Bojoku ki ya ususe lemes. Wis gak tau klebon apa-apa. Rayu kali ren kaya. Sampeyan arep jajal lek. Karen jajal lek. Lah, gak iso, Nduk. Ume balung wis tuwek. Tahu ngene kok kecethit, sesuk tanggapan kok boyo wis medhot. Dene iki sing klitik sing ngendi sing kluthuk sing ngendi to? Klitik iki, kluthuk iki. Lah iki Mas Masudi. Oke, iki lek klitik. Kluthuk. Oh, iki kluthuk. Iso guyu kowe? Ya. Loh, wani kowe. Ani. Iki Om Kluthuk. Iki kluthuk. Iki Om Klitik. Klitik. Nah, Berarti klitik sing gendut, kluthuk sing awake guru. Nggih. iya. Oh iya. Pinter bocah iki cerdas kok mangsane. Tembange gawe gending apa tembang saiki, Nduk? Jeneman. Oh, cocok wis jos. Hebat. Jineman apa, Nduk? Jineman uler jaran. Iki jos. Ular kambang enek kok iso jenengan ular Anu. jalan. Jineman Mendes. Nggih, Mendes. Mendes Wah, enak, Mendes. Niki tesih ajaran nggih. Oh, nggih mboten napa-napa Cah. Sanestunipun. Niki lho ajaran agek dek wingi tenan iki. Masa, Nduk? Hmm. Ada pelon tak ada. Ada pelon. Oke, ke kameran ya? Ya kamera ning kono, kamera ning kono, sing ning kono Ada ya nek. berapa kamera? Engko lek ra kuat, engko lambekan tangan. Aku kaya uji nyali. Oh, kau ya kok. Iki nyaline wis diuji ya. Pinten, Lek? Dudono nggonmu, Lek, dudono nggonmu. Kian desluas yen sinawang sa selai hai Ya kemenya. harus dong namanya juga Mendes. Sing marai mundak 200 sing ngene iki lho. Ya jare kok entah ya Mendes kok. Ngomong. Iya. Menesik nggih selak lali aku ki nggo. Anu melu kowe kakek aturan. Ya saya tak. Kurang dede. Akarya sengseme seripat seripit tindake marati ayu tulus sing ati janji ora balen jani Yuk. Nah, ngene mau pas. Iki Jineman Mendes, baksone metu mau pas iki pas. Enak. Wayang golek-golek eder riwari. Ya. dasar nggih. Sakarepmu. Dan iki lele jaluk di
Candak tali gocene teuteng tenan iki njaluk iki. Iki jane sindel apa gento iki jane? Yo ndeng-ndengan sak kabeh. Kok dengah-dengah. Yo ndeng bosone wong Jadi Sragen nek iku sok koyo kutuk ngono. merusui dicandak terus Tali gocine Teuteng dlosor. bocor. Berarti candak tali gocine Sret. Tewu tewu tang. dlosor. Lara lho. Ah, tewu tenan. Sing sabar ya, Lek. Sing marahi kowe no tang tang tang. Gak apa-apa kok ya. Penting aku kan gak ngangkon. Gak ngangkon tak tewu lho. Wah, gayane nek omong terus karo nginang ngene. Iya no, harus kemayu tahu nggak sih? Iki Wah, dane. ketoke iki bocah iki ya campur ngalem, campur nesunan. Sing ngalem ibuke pas gawe, bapake pas nesu ora keturutan. Mesti kok kene iki mesti dalane. Ayo. Dia serlencer kuning ngemu kiring. Cepat men ya. Ya cepet to, Lek. Iki njaluk dia pakai to, Lek iki Oh, ngono. candak tali gocine. Teng tak dilat ndasmu. Tak tewu tenan kok. ah kluthuk ngrusui ae kok. Pindo masih nang ngeling. Ampun Kok ya enek atika. Bocah ki nek ngalem ini ki abape nggih mik kok. Abape diwe mik lho. Sek ta, Iya iya. Ta sakarepmu. Aku kelingan anak. sek to, Lek, Lek. Kiwas yen ngandika luas jiwate yen ngalire rambuwati mencotake sapa bae Ayo, ayo, newa, nodya. Kudu bisa bedake bacelan Allah mulati nama sabada aja lali mring bebaya rayu kia Loh, Mulan, ini. mulan mlayu mulan. Bocah ki penguasaan panggung harus entuk kok. penguasaan panggung itu harus. Nah, Jenenge ngono. apa, Lek? Blacking. Apa? Blocking. Ya blocking. Blocking. Ya blocking. Ngene mau jane mau pas iki mau. Nanan. Oh, aduh Allah. Nan, iki pas kali kita ngene iki. Iki terusno, langsung menek ngene. Nah. Masamu klarapno apa kok? Mendes kenis kenes nenis kenas kenis Jasmane ngelik ya teko. pacaane tregel ngujiwati aduh endah bregase sinangeling kapribadene ibu yen jumbo lahir
Tepuk tangan untuk adik kita. Legit, tangan legit, Matur legit. sembah nuwun. Jan luar biasa. Saleh ini sampean nembang wis apik, iki mau aku langsung oleh saka anu, iki nek kenang-kenangan saka Mas Marsudi. Apa kuwi? Katen bat. Ya apa? Duh, bocah cilik kadang-kadang ini saya umpuk menawa kan anu nggo resik-resik ngene ya. Kenang-kenangan karo Mas Marsudi, katen bat, nggih. Iki tenan. Loh, Biasanya wong nek nyawer duit lho. Enggak katen mbajane. bocah cilik kelas 5 ki ora oleh nyekel duit, nggih. Mergo sik kok kadang-kadang sampean kan sik nyun sang ibu to. Nah, Oh gak sih nganggo duitku dhewe. Lah dalah. Wes kowe piye? Heeh. ini berarti lek wis duwe berarti sampean wis duwe duit dhewe, berarti kan ora butuh duit saka wong liya. Nggih. Wis cukup to? Ya urung. Sampean tau nyekel duit 1 juta belum? Tahu. Tahu berarti ya wis ra usah ya. Letek ngono. Wegah aku ngono kuwi. Loh, kudu gelem aku ngono kuwi. Kok kemayu men to iki. Nggih, matur nuwun. Iki sing ngekeki sapa? Mas Marsudi. Mas oh. Pak Dalang, Pak Dalang. Pak Marasudi to. Kluthuk kuwi lho sing wae aku ora kok wong cah cilik. Jenengan Iki sing bener sing ngendi ngono lho. Mas Marsudi, iki mau tak jukuk saka jero kotak kene lho mau tak. Atake engko ngene Mbah Marasudi engko. Ya. Ya kuwi kagungane Mas Marsudi. Iya, iya. Pancen lekmu ki ngawur kok iso. Lah iya ta. Ya kena nggih sarapan anakmu sesuk. Anakku panganane ngaure kok anakku batang Bangsane. tikus. Makasih ya, Nduk. Nggih sami-sami Le.